punika warnanipun Narendra Ngayodya ingkang keparing jejuluk Prabu Dasarata. Melaya bumi nglebur laku jalak peningal jajah desa Milangkori. Kendel wonten telenging catur denda kepareng Rukming Daya alon pangudasmaraning driya. Hyang Suksmantara Manik. Wektu dina iki nggonku lelana brata, nggonku leledang ninggal negara Ngayodya wis sawetara suwene. Nanging iki ndadekke judheg rasaning penggalihku. Nganti aku mlaku adoh kok kaya durung bisa entuk pepadang, durung bisa nampa pratandha. Lamun to aku kudu netepi wangsit ingkang tak tampa. Katemben aku nampa pepasiying Bathara. Aku kaparingan atmaja mijil kakung sarta wis tak paringi pusaka asma Raden Wijaya ya Raden Ramabadra. Mung baik ingkang ndadekke bingunging ati. Ramabadra putraku anggung rewel rina wengi ora bisa dindakke. Nganti diajeng Dewi Sukasalya kaya bingung rasaning ati. Pendak-pendak aku caket utawa aku nyaketi putraku Wijaya. Malah saya katon nggone budi sinajan isih bayi abang nanging lamun to nangis kaya perbawane bisa nggeterke kedaton ing Ayodya Pala. Wah, perkara kuwi ngedadekke bingung ati. Banjur awit saka pambudidayaku, aku nyadong dawuhing Jawata Linuwih. Supaya putraku Ramabadra bisa lerem nggone tansah nangis rina pantaraning wengi. Kekejer angel nggone nulungi lamun to durung meneng karepe dhewe. Aku mahasing asamu nyadong nugraning Bathara Jawata paring wangsit marang aku. Yen to ingkang bisa ngendhake perkara kuwi, lamun aku wis bisa merjaya Narendra ingkang gagah pideksa kanthi ciri-ciri lan pratandha ingkang beda karo menungsa saklumrahe. Dene ciri-cirine ratu ingkang kudu tanding yuda kelawan aku lan kudu bisa tak perjaya kuwi kudu ingkang ciri-cirine telenging palarapan utawa saka bathuke mijilke cahya sumunar. Aku mlaku wis tekan kene nanging durung kepethuk karo ratu ingkang cirine kaya mengkono. Paranbaya gatining sedya bisa kasumbadan lamun to aku ratu muli daya-daya kepethuk karo Narendra ingkang duwe ciri wanci kaya mengkono. Oh dewa, wonten pundi purukipun kula kedah saged kepanggih kaliyan Narendra ingkang panjenengan dalem dawuhaken lumantar wiyosing weca ingkang sampun kula tampi. Aku kudu njujug ana ing papan ngendi? Leng-lenging driya mangungkung kanduan rimang lir-lirna tanpa kanin. Adreng keparingipun Prabu Dasarata mila tanpa antara sigra nglajengaken anggenipun tindak supados enggal-enggal pinanggih kelan jejering Narendra ingkang
telenging palarapan mijilaken sesodya. O Dewa, pundi papaning kedah kula jujuk mugi kakedah no Dewa. Ridu mawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong beri maguru gongso tetek kaya butula jagat dewa Bathara juruning aku melaya bumi ngelebur laku jalak peninggal jajah desa Milangkori supaya enggal-enggal bisa netepi apa ingkang dadi dawuhing Sang Hyang Kalalodra murih kasembadan penjangkaku murih kasembadan ingkang dadi gegayuhanku aku kelakon dadi ratu mustikaning jagat nanging aku kudu bisa ngaturke sesaji ana ngersane Sang Hyang Kalalodra aku kudu gawe bekakak menungso nanging ora mung menungso saklamaking menungso lumrahing menungso kudu jejering Narendra ingkang bisa tak ndih kadigdayane lan bisa tak perjaya banjur tak gawe bekakak tak caoske Sang Hyang Kalalodra wektu dina iki aku kepethuk ana pawongan titahing Bathara ingkang nyandhang nganggo cara Narendra nggih aku butuh takon karo kowe kowe ingkang nganggo sandhangan cara ratu sapa ingkang dadi aranmu yen kowe takon marang aku balik sura genti aku takon rening kowe uga nganggo sandhangan cara ratu mula aku takon luwih dhisik sapa ingkang dadi aranmu negara ngendi ingkang kok lenggahi aglis kowe bloko karo aku wah jagat dewa Bathara ditakoni ora mangsuli malah genti takon opo abamu yo yen mengkono prayoga tak kalahi. Yen kowe takon marang aku. Ingkang wis sudi ngarani marang aku. Aku Prabu
Sedung Dewayana. Prabu Sedung Dewayana. Ya dasar Paranyata. Negara ingkang kok lenggahi. Ngawawu langit prajaku. Kowe sapa ingkang kowe ngaku? Yen takon marang aku Prabu Dasarata. Prabu Dasarata ngayodya pala ingkang dadi araning negaraku. Ratu Ngayodya Prabu Dasarata. Wah, sinung bejo ra kangelan ingkang dadi laku jantraku. Dasarata, apa Prabu Sedung Dewayana? Pinesti keparenging Bathara, gegayuhanku bakal kasembadan. Idam-idamanku bakal bisa kelakon. Rening aku wis kepethuk karo kowe jejering Narendra. Mongko srana ingkang kanggo kasembadaning sedyaku, lamun to aku wis bisa misungsungke wujuding bekakak menungso. Mula kowe manuta, tak bondo tanganmu, tak gawa bali ana ngawawu langit. Banjur kowe tak pisungsungke ana ngersane Sang Hyang Kalaludra. Jaja muntap ler kinetap idep nyomangala cakra. Swarga ginawe ayu yen pancen mengkono ingkang dadi sedyamu. Aku ora nedya mundur jangkah. Kowe kelakon mateni Dasarata. Nanging janji Dasarata wis entek kekuwatane. Lamun to aku isih kecunggah cilik mlaku gedene nibak anteping tangan ning anggamu, aku ora nedya nutut, ora gelem nutut, ora gelem nungkul karo aku. Apa abamu? Wah, ngemping lorong genjah pati. Yen pancen kowe wani mungsuh karo aku, ayo tanding tiyasa. Endi ing Digdaya? Sedung Dewayana ing Digdaya apa Dasarata? Mara enggal maju. Kalako tak kemah-kemah mati dening aku Dasarata. Aku aja sambat kani yo. Waduh. Wah, mati aku. Takon dosa ora wurung dadi jilantah.
apa-apa. Tumplakan Aji Jaya Kawijayanmu. Halo apa? Ora apa-apa. Oh, dadak. Ajar kuanamu, sumyor kuanamu. Prabu Dasarata wis kepikut. Adreng keparengipun Prabu Sedhung Dewayana. Dasarata nedya daya-daya kaboyong wangsul wonten prajanipun nanging prayitna Prabu Dasarata lon-lonan sigra narik curiga rekatak mijil curiga ingkang gumebyar pamore. Awit Prabu menapa Dasarata prisa menawi palarapanipun Narendra menika ketingal mawa cahya. Mila sigra tantoha pusaka sigra den tamakaken wonten telenging palarapan utawi bathukipun Narendra ingkang aken nama Prabu Sedhung Dewayana. Dupi kepanduk pusaka mijilaken daya pangaribawa linangkung Sedhung Dewayana sirna mergalayu mlabar dadi ludira nanging ilanging kuwandha pranyata Prabu Sedhung Dewayana kedadosan saking prabawanipun pukulaniwang jagat Girinata. Mati dening aku Dasarata. Ora urung kelakon tak nggo bekakak tak caoske Sang Hyang Kalaludra. Ayo boyo tak boyong ana ing prajaku ngawau langit. Aduh mati aku. Rere sarta palwon uting ranu dresing karsanira dening kanyut manes eling nira Gusti woing kamal mirah ingsun
Ung Ajualadi sang ayu palungguhan ulun. Ung nirdah pinara sabda. Titah ulun kaki Prabu Dasarata. Yawa nganti kita was kuwatir rasaning ati, leremna rasaning ati ulun ingkang mrepeki marang jeneng kita. Ung Siwah Pudya Dewata sumurup nitya prayogi pukulun tam menapa keparenga kula nyaosaken sungkeming pangabekti sayogi kunjuk sandhaping pepada mawantu-wantu pukulun. Iya Dasarata ulun tarima kita mudyastuti ing pangayunan ulun. Ora lewat amung lumunturing astuti ulun tumrapa marang jeneng kita. Inggih sanget anggin kula mundi pukulun. Lungguha Kang Prayoga Dasarata sendika ngestakaken dawuh. Ulun rikalenggane iki mrepeki marang jeneng kita nanging kanthi arewa-rewa. Wujud Narendra gagah pideksa. Ngakuaran Prabu Sedung Dewayana Narendra saka ngawu-awu langit. Inggih. Mengku kersa kados pundi pukulun paduka memba warna dados wujuding Narendra gagah pideksa menika wau. Lan menapa wonten sambetipun kalian wangsit ingkang kula tampi awit Narendra ingkang ngaken nami Sedung Dewayana menika wau saking palarapanipun mijilaken cahya mencorong. Ung Buwana langgeng. Iya Dasarata, pancen kabeh iku mau wis ulun kersake. Kabeh ingkang dumadi iku mau awit saka kepareng ulun. Inggih. Dene paduka paring dawuh kados mekaten tuwin paring gegambaran ingkang mekaten menika wau. Mengku kersa kados pundi pukulun. Ngene kulup Dasarata. Atmaja kita ingkang mijil kakung putramu mbarep ingkang mijil kakung kang wis kaparingan pusaka asma Rama Badra ya Raden Wijaya. Iku sayekti ngakir tembe bakal dadi utusaning adil, bakal dadi utusaning jagat, kudu bisa dadi pamunahing satru sekti, kudu bisa gawe tentrem rahayuning bawana. Kula nuninggi mula wiwit lair wis katon aneh kahanane. Inggih boten nama mokal yoga kula pun Badra rinten pantaraning ratri sinajanto paribasan teksih bayi abrit nanging menawi nangis kekejer boten gampil anggenipun ngelermaken utawi ngeneng-nengi menika pukulun ingkang dadosaken ribet raosing manah kula tuwin diajeng Dewi Sukasalya mekaten ugi. Ya Dasarata, wis mbuya perlu kita waskuwatir. Pancen putramu Rama Badra ya Rama Wijaya. Kaya kang tak ngendikake ngarep mau, ing akhir tembe bakal dadi satriya ingkang linuwih, satriya ingkang pinunjul ing jagat. Satriya ingkang wenang ngendhih angkara murka kang kepetung dadi satru sekti tumraping para Jawata. Inggih. Lajeng ingkang sambet kalian wangsit kang kula tampi, anak kula pun Rama Badra saged lerem boten rewel kewala kula kedah pinanggih kalian jejering Narendra ingkang ciri-cirinipun telenging larapan wonten cahya sumorot. Menika mengku kersa ingkang kados pundi pukulun ingkang dadi kersa ulun lamun kita wis bisa kepethuk karo wujuding satriya utawa ratu ingkang mencorong palarapane.
Kuwi sejatine ya mung tak nggo srana supaya jeneng kita sawetara ninggal negara Ngayudyapala lelana brata ngiras nyadong nugraning Hyang Wisesa. Sakwise jeneng kita nindakake tapa ngrame mungkur saka Ngayudyapala nganti tekaning papan kene bisa kepethuk karo apa ingkang ulun dawuhke. Sinajan to ingkang ulun dawuhke ingkang kudu kok goleki iku mau sejatine ya ulun pribadi mung rewa-rewa nganggo sandangan cara ratu. Inggih sejatine ulun milih papan ingkang mirunggan. Ulun milih papan mirunggan ana tepining Kali Yamuna kene. Ulun bakal paring kanugrahan marang Atmaja kita Rama Badra mung lumantar jeneng kita. Dadi jeneng kita jejering wong tuwa ingkang bakal bisa nggulawentah marang putra-putramu ing mengkone supaya dadi satriya ingkang pinunjul, dadi satriya ingkang kepinterane munjuli saka sak pepadaning dumadi, kasektene ya munjuli sak pepadaning urip nanging tansah kaparingan budi pakarti ingkang becik. Padha nengenke raing kautaman tuwin raing kasusilan. Dene srana ingkang bakal ulun paringke marang jeneng kita wujute sesotya. Sesotya iku arane sesotya linuwih kang uga bisa disebut nganggo tetembungan Sesotya Prajapati. Sesotya Prajapati. Ya. Menika maknanipun menapa? Prajapati kuwi gelare Bathara Wisnu. Gelare Bathara Wisnu merga Wisnu kuwi duwe kewajiban memayu hayuning bawana. Kewajibane Bathara Wisnu kudu gawe tentreming jagat. Lareh ning Atmaja kita besuke wis kinudang dening para Jawata kudu dadi pamunahing satru sekti, kudu bisa ngendhih angkara murka. Mula ulun bakal paring kekuatan marang Atmaja kita ingkang awujud sesupe sinebut sesupe Prajapati nunggak semi karo gelar kalenggane Sang Hyang Bathara Wisnu. Kanthi mengkono Atmaja kita bakal duwe kasekten lan kekuatan ingkang linuwih persasat kaya kasektene Sang Hyang Bathara Wisnu. Anglir bawaning kang sinung wadi jagat kinarya momor ing rananggana magawi gelar gelaring perang wukir Jaladri. Menawi mekaten kula nyaosaken sewaging panuwun wonten ngarsa paduka Bukulun Dasarata ya maringgal majuwa sesupe Prajapati tak paringake marang kita lan tumuli kita tampani. Rening Atmaja kita iku isih bayi durung titiwanci ngagem pusaka sesupe Prajapati. Besok wae lamun to wis rumagang gawe wis angayat dadi bocah ingkang wis dewasa sesupe Prajapati paringna marang Atmaja kita Rama Badra ya Raden Wijaya. Kula nuwun inggih kanggo ngleremke kahanane saiki
cukup kok kalungke marang jabang bayi iku mau dening keng kanggo talining utawa minangka dadi kalunge aja kok pilihke emas utawa selaka awit wujuding emas selaka ora bakal kuat lamun to kecerakan Sesotya Prajapati awit saka gedhening daya pangaribawane. Lajeng kedah dipun kalungi menapa anak kula pun Rama Badra. Ingkang bisa kasembadan utawa kuat dadi kalunge putramu lan uga kanggo masang bandul ingkang kedadian saka prabawaning Sesotya Prajapati. Goleka wujuding barang ingkang mawa cahya ingkang sejatine ora adoh saka ing kedaton. Ngayodya lajeng ing pundi papanipun? Sakiduling kedaton ana wit Nagasari enggal perpekana lamun ta ana klikane ingkang mlethek ing kono bakal katon ana kaya wujuding glabat dawa ingkang sejatine iku kepetung dadi perangan klika ingkang sisih jero kuwi enggal pundhuten kanggo kalung putramu Rama Badra lan bisa kanggo nyantelake Sesotya Prajapati. Muga bisa dadi srana lereming putramu. Kula nuwun inggih menawi katon sendika ngestakaken dawuh Sesotya Prajapati tumuli kita tampani Dasarata. Sakwise ulun paring nugraha marang jeneng kita aja nganti dadi pengantu-antune garwanira Nini Dewi Sukasalya ya Dewi Reguwati prayoga jeneng kita tumuli kundur ana ing Ayodya lan mesakno marang putramu Rama Badra. Mbok menawa durung lerem nggone anggung nangis rina pantaraning wengi kula nuwun inggih terang terwaca dawuh paduka pukulane Wang Jagat Giripati keparenga kula lajeng nyuwun pamit wangsul dhateng Ayodya tambahing pangestu kula suwun pukulun lelungsen ulun bebakali ulun kanteni puji rahayu muga lebda ing karya Dasarata. Hayu rahayu kang tinemu Dasarata
minangka jejering pandhita ingkang nampa lumintiring kaprabon jeneng kita bisa jumeneng dadi ratu ning Ayodya pancen wis dijangka dening para Jawata kita kudu nurunke derajat minulya kudu nurunke darahing Narendra ingkang dadi wahana pangejawantahe Sang Hyang Bathara Wisnu. Muga tulus raharja kang tinemu jagat bisa tata titi tentrem seka daya pangaribawane tedhak turunmu. Dasarata nurunke Rama Badra. Rama Badra duwe kewajiban memayu hayuning bawana. Muga bisa kasembadan jagat tumuli tata titi tentrem. Muga rahayu kang tinemu Dasarata. Lembu wana kudupe kembang cepaka pankasusra pankasusra bebanteng ing adilaga Koko Prabu Dasamuka wis kepareng budal ngunggahi Gunung Gohkarna awit nedya nggayuh kasekten ingkang linuwih ingkang ora bisa diasorake dening pepadaning dumadi. Mongko aku karo Kang Mas Kumbakarna uga paman Patih Prasta nampa dawuh supaya rumeksa tentreming negara Ngalengka saisine. Yen perkara katentremaning negara Ngalengka saisine ingkang ana magayutane karo satur sekti ingkang nekani utawa dahuru rerusuh saka manca negara tangeh lamun to Ngalengka ketekan rerusuh saka manca negara. Dadi perkara kuwi ora ndadekke kuwatiring ati. Dene ingkang ndadekke bingung rasaning ati tumrap aku ora ana liya malah kejaba mung yen aku kelingan apa kang dadi pengendikane Koko Prabu Dasamuka ingkang ngendikake perkara kang ana sambung rapete karo Kang Mbok Dewi Kanung Laras ya Kang Mbok Dewi Antari ingkang wektu dina iki nggerbini sepuh pengancame Koko Prabu Dasamuka yen Kang Mbok Dewi Kanung Laras anggone babaran sesuk mijil putra putri wujute bocah kuwi bakal dipundhut garwa dening Koko Prabu Dasamuka merga dianggep titis sing Betari Widawati. Oh,
Dewa lajeng kados pundi? Menawi anak kula, menawi yoga kula ingkang rikalenggan menika dumunung wonten kandhutan. Atmajanipun Koko Prabu Dasamuka patutan kaliyan Kang Mbok Dewi Kanung Laras. Mangkenipun mijil putri lajeng dados menapa? Menapa ngalengka boten dados sungsang buwana balik awit saking pakartinipun Koko Prabu Dasamuka. Oh, dewa dipun tedahna kaparingana kula kawicaksanan. Kawula nyuwun dipun paringana kawicaksanan ngadepi dhateng perkawis ingkang kados mekaten menika wau. Leng-lenging griya mangu-mangungkung kanduwan rimang lir-lena tanpa kanin. Oh judheg raos sing panggalih Raden Kunto Wibisana ingkang wus sawetawis dangu dereng kepareng kundur wonten ing kasatriyan Kuntara alabet nampi dawuh saking ngersanipun ingkang Raka Prabu Dasamuka. Raden Gunawan Wibisana kadawan ngreksa tentrem raharjaning negari Ngalengka saisinipun salebetipun dipun tilar mertapa wonten ing Gunung Gohkarna. Judheging penggalih Raden Wibisana menawi kengetan dhateng kawontenanipun ingkang Mbakyu Dewi Kanung Laras inggih Dewi Antari ingkang sampun gerbini sepuh kengetan dhateng pengancamipun Prabu Dasamuka inggih ingkang Raka kumesar raos sing manah tripanduretan kawiyos pangandikane. Enggo kaget jolo kepati raos sing panggalih dupi wonten abdi dalem emban ingkang nedya munjuk atur cipta wirenggani Raden kemarga kula ngabi antara wonten ngarsa patuko. Camban nuwun wonten pangendika ing adawuh Gusti. Gawe kaget rasaning penggalihku. Bayana wigati apa? Inggih tadah duka ing kathah Gusti. Kula mboten dipun timbali nanging sumalana ngabi antara wonten ngarsa patuko nyadong pangaksama mbok menawi damel kejo teng penggalih. Yes ora dadi ngopo. Ora apa-apa. Wis tumuli enggal matura, kula nuninggi sentika ngestokaken dawuh. Ana wigati apa? Ngaturi prisa Gusti. Ya. Pilih ingkang Raka Gusti Kanjeng Ratu Dewi Kanung Laras inggih Gusti Kanjeng Ratu Antari sampun ketingal nedya nguwataken nedya nglairaken punang jabang bayi Gusti. Kang Mbok Ratu Dewi Antari ya Kang Mbok Ratu Dewi Kanung Laras nedya nglairke jabang bayi. Kula nuning nggih mekaten. Ya. Ya wis yen mengkono. Mengko aku bakal sumusul. Lah terus Kang Mbok Antari wektu dina iki cumondoke ana ngendi? Ana ing jroning dalem ageng apa nang keputren? Wekdal dinten menika ingkang Raka Gusti kula Kanjeng Ratu Prameswari teksih lenggah wonten ing keputren. Oh lenggahe ana ing keputren. Kula nuning nggih mekaten.
Lah rening Kang Mbok Ratu legae nang keputren. Kuwe wahaya rasane atiku. Upamata garwaku diajeng Dewi Triwati rikala semono tak kanthi sowan ning Alengka mbok menawa bendaramu Dewi Triwati bakal bisa melu cawe-cawe ngadepi lairipun nang Jabang Bayi. Lah rening aku tibane aku ora kakung ora sakmestine aku nulungi wong bakal nglairke Jabang Bayi. Dasare Kang Mbok Dewi Kanung Laras kuwi dudu tetimbanganku. Aku iki kepetung dadi sentana dalem nanging ora wenang manjing ana ing keputren. Aduh kados pundi Gusti? Monggo mboten wonten pepundhen sanesipun. Ingkang raka Gusti kula Dewi Sarpakenaka wonten pundi? Wis ora sah perlu kowe mikirke Gustimu Kang Mbok Sarpakenaka. Upamane Kang Mbok Sarpakenaka melu tandang gawe ngupeni bayi abang laire Jabang Bayi ku malah nyilakani. Merga astane Kang Mbok Sarpakenaka kuwi kowe ngerti dhewe kenakane utawa kukune lancip-lancip mongko dawa-dawa. Nyekel bayi abang malah biblak-biblak ora karu-karuan. Nanging kados pundi menika kawontenanipun Gusti kula sampun saya ngangsek anggenipun nglairaken badhe nglairaken Jabang Bayi. Ya wis saiki sithik edhing. Banyu kawah wis mijil apa durung? Dereng Gusti, dereng ketingal pecah kawahipun. Lah yen mengkono isih prayoga lamun to Kang Mbok enggal-enggal diboyong ana sak jabaning keputren. Kira-kira bisa apa ora? Iki kula kinten saged upamane ora ngeblak ana ing papan merga sak wetaning keputren kuwi anane mung ana pendhapa cilik ing kono bangsal cilik kuwi mau kanggo pecaosaning para putri. Lah ning papane ngeblak. Pengapit ora prayoga lamun to kanggo nglenggahke Gustimu putri. Wah, kira-kira ana ngendi ya? Kula nderek kepareng paduka, ya wis kira-kira upama Gustimu Kang Mbok Prameswari isih bisa diboyong penemuku malah prayoga boyongen ana ing dalem ageng nanging ingkang sisih kidul wetan. Dadi yen mengkono ra isih kepetung papan ingkang durung jero papane. Mengko upama aku pariku dunya Kang Mbok ora perlu kok buka kori ingkang sisih ngarep nanging ingkang sisih kidul. Lan ora perlu dibuka biak. Cukup kaya lamun to abdi dalem nedya nindakake kewajiban. Ing semu sawetara aku rada mbrobos nggonku lumebu ana dalem ageng ya ora apa-apa. Awit kahanan iki mburu cukup nanging aku aja nganti mlebu ning keputren mundak keluputan. Kula nuwun iki menawi mekaten Sentika ngestokaken dawuh wis prayoga Kang Mbok boyongen ana ing dalem ageng ning ngarep sisih kidul wetan inggih Sentika.
menika warnanipun Dewi Antari ya Dewi Kanung Laras garwanipun Prabu Dasamuka ingkang nedya nglairaken punang jabang bayi. Awit saking dawuh sarta kersanipun Raden Kuntawibisana Dewi Kanung Laras sampun kaboyong mijil saking keputren dipun lenggahaken wonten ing dalem ageng sisih kidul wetan dados boten caket kalian patunggonipun Sri Narendra saya-saya teksih kepara tebih saking Gupit Mandragini. Esti ngarah ing mriku Raden Kuntawibisana kepepetipun manjing wonten saklebeting dalem ageng boten nandhang kalepatan. Teka mangkono kusumaning ayu Dewi Kanung Laras saya dangu saya ketingal mbatek anggenipun nedya nglairaken punang jabang bayi. Sesambat angarwara pindha sendaren kapipit maruta kocapa Raden Gunawan Wibisana ingkang sampun dumunung wonten sakiduling dalem ageng saking sakjawining dalem ageng namung ngendika ngagengaken penggalihipun ingkang raka Dewi Kanung Laras ya Dewi Antari cipta Wrengganura. Nyawa-nyawa jemat pepundhen kula kang Mbok Dewi Kanung Laras menika ingkang rayi Kuntara. Kula ingkang nampi dawuh timbalanipun Koko Prabu Dasamuka. Bilih kula ingkang dipun pasrahi Purba Masesa kawontenaning negari Ngalengka sadangunipun dipun tilar dening Koko Prabu mertapa wonten pucaking Gunung Gohkarna. Nuwun sewu Kang Mbok, menawi Kang Mbok badhe paring dawuh dhateng ingkang rayi, kula aturi ngendika, kula aturi paring dawuh kemawon. Jagat Dewa Bathara kadangipun Kakang Dimas Kuntawibisana. Nuwun wonten pangendika Kang Mbok. Sinajan jeneng para iku kadang kunom ketemu kakung nanging kaya ora ana sarusikune lamun aku minta sraya marang jeneng para Dimas Kuntawibisana tak keparengke merpeki caket marang patunggonipun Kakang ingkang wis nedya nglairke jabang bayi Dimas Kuntawibisana. Wih, menawi sampun dados dawuh timbalanipun Kang Mbok Dewi Kanung Laras kepareng kula enggal lumebet wonten ing dalem ageng nyaketi kawontenanipun Kang Mbok Dewi Antari. Bagya sak praptane Dimas Kuntawibisana. Kula nuwun inggih Kang Mbok Dewi. Pun Kakang mundhut panyengkuyunging donga pamuji jeneng para Dimas. Muga aku kaparingana gampang kaparingana kekuatan nggonku nedya nglairke jabang bayi. Kula nuwun inggih. Mung wae jroning pun Kakang nedya nglairke jabang bayi. Rasanipun Kakang isih rontang-ranting lamun ta pun Kakang kengetan marang pengendikane Kang Raka. Sinuwun Prabu Dasamuka
ingkang kagungan kersa kaya ngono mau Yayi. Sampun Kang Mbok. Damar mancung. Boten perlu dipun lajengaken anggenipun ngendika. Kula sampun ate matur wonten ngersanipun Kang Mbok. Pirembagan menika kedah namung catur netra antawisipun ingkang rayi kalian Kang Mbok dados wonten paribasan suket godhong ora kena krungu. Iya Dimas pun Kakang nganti kesupen yen to iki ana abdi dalem ban sakloron. Inggih. Sinaosa sedaya menika wau sampun kula seranani. Nanging boten perlu dipun rembag wonten ing titi laksana menika. Ingkang prayogi dipun penggalih wekdal dinten menika namung sareng-sareng nyuwun kekiyatan saking ngersaning Bathara. Dadosna kawenihan Kang Mbok Ratu. Emban kekalih menika estunipun sampun kula tamani mawi perbawaning mantram sakti. Tekse saged tumandang. Tekse saged pratitis nindakaken menapa kemawon. Nanging telenging pangangen-angen kula suwungaken sawetawis. Dados upaminipun menika mangke Kang Mbok sampun saya mbatek nedya babaran. Kula namung nderekaken rahayu. Anggenipun babaran Kang Mbok Dewi Kanung Raras. Kula jejering kagung mongko kula sanes tetimbangan. Tumrapipun Kang Mbok boten prayogi menawi kula nderek nenggani Kang Mbok anggenipun babaran. Kula tenggo wonten Jawi namung kula badhe maos kidung mantra ingkang saged anjalari kaparingan gangsar lancar wiyosing jabang bayi Kang Mbok inggih dipun paringana daya kekiyatan. Kajengipun mban kekalih menika ingkang ndarati utawi ingkang rencang Kang Mbok anggenipun nglairaken jabang bayi dening mangke menawi sampun miyos punang jabang bayi miwah sampun dipun suceni dening para mban. Kang Mbok kula suwun sampun ngantos bingung raosing penggalih. Menawi ingkang putra menika sawetawis boten tumuli kula caosaken wonten ngersanipun Kang Mbok, tegesipun kawontenan bebayani. Nanging wekdal semanten kula sampun matur kathah-kathah wonten ngersanipun Kang Mbok Ratu Dewi Kanung Laras. Kedah menapa ingkang kula tindakaken. Iya Dimas Kuntawipisana pun Kakang wis tanggap senajan to kudu runtang ranting pisah karo atmajaku. Nanging yen to iku siji-sijining sarana ingkang kudu ditindakke ya wis pun Kakang mangsa bodho marang kawicaksanane Yayi Kuntawipisana. Ih matur sembah sewu nuwun. Sampun kepareng Kang Mbok, kula lemengser saking sawetawis nderekaken rahayu anggenipun nedya nglairaken punang jabang bayi. Gancanging carita Dewi Kanung Laras kaya kang wis kacarita ing ngarep wis saya mbatek. Jabang bayi ngetok kekuatan
nedya miyak warananing gaib daya-daya prisa Padanghawa. Dewi Kanung Raras manten ugi ngetok daya kekuatan murih jabang bayi uga tumuli bisa lair saka telenging guwa garba riwu sing dungkap Titiwanci. Dewi Kanung Laras pinesti kedah nglairaken jabang bayi bareng karo sangretnaning ayu. Dewi Kanung Laras ngetok kekuatan jabang bayi inggih rinasa kaya madal. Pertapan ingkang sawetawis dangu dadya papan dunungipun kabekta saking hawa tuwin pepenginanipun nedya daya-daya prisa kaendaning jagat. Sakala tumekaning Titiwanci biyak langse Gumbala Giri. Kusumaning ayu Dewi Kanung Laras ya kusumaning ayu. Dewi Antari nglairaken jabang bayi mijil pawestri. Sak kelangkung sulistya warnane mencorong mawa teja hanelahi. Sawetara suwe nggonku ngenteni ana sak jabaning Puraya nanging durung katon ana tandha-tandha. Apa ya Kang Mbok Kanung Laras wis bisa kasembadan nglairke jabang bayi apa durung? Nanging yen to nitik kanane Kang Mbok ingkang pancen wis Titiwanci ning nglairke jabang bayi kudune wektu iki wis bisa kasembadan lair pun nang jabang bayi. Lho, iki wis ana abdi dalem emban. Ingkang mirunggan tak paringi dawuh supaya ngababahi uga mbiyantu lairing pun nang jabang bayi. Malah wis mondhong jabang bayi. Walah dalah yen ngono putraku wis mijil saka telenging guwa garba. Bocah mban sakloron lan kabeh sanak ruwangmu ingkang tak
tamani pangaribawaning mantram sakti. Riwu sing jabang bayi lair saka telenging guwa garba tak balekke tak pulihke angen-angenmu wis kono enggal manunggala karo para mban para abdi liyane. Kula nuningke sendika ngestakaken dawuh Gusti, kula sumanggaaken putra dalem ingkang nembe kewala prisa Padangawa. Ya tak trima bocah ban. Jabang bayi ingkang katemben prisa Padangawa wis dipasrahke wektu dina iki dumunung ana ing astaku. Jabang bayi wis resik kahanane. Wis dibedhong. Wah, katon gliwu-gliwu kaya golek kencana sinajan isih bayi abang nanging mencorong tejane. Mara coba tak bukake bedhonganing jabang bayi iki supaya aku bisa mangerti sinajan toku mesar rasaning atiku merga jabang bayi wis dumunung ana tanganku nanging aku durung ngerti putrane kang mbok Kanung Laras mijil kakung apa mijil putri. Oh dewa kula nyuwun kekiyatan. Ing mriki menika persasat kula menika cangkriman utawi kula kedah bedhek kawontenan ingkang saknyatanipun sinajan paduka paring kawicaksanan dhateng kula. Kula dereng saged batang utawi dereng saged bedhe kawontenaning jabang bayi Atmaja kula menika kakung menapa putri. Mongko ingkang ngerti kudu mung aku dhewe. Ora ana wong liya ngerti, ora ana wong liya kena ngerti atmajane kang mbok Dewi Kanung Laras kuwi kakung apa putri. Sinajan aku ki kondang kaluka sok dianggep wong ingkang wicaksana persasat ngerti sadurunge winarah. Nanging ora kaya sak gedhagan iki ngadepi bayi wis dumunung ana ing tangan kok nganti aku ora ngerti iki lanang apa wadon aku durung ngerti. Harakin padha karo aku ngedepi cara wonge ngedepi cangkriman kudu tak batang. Mongko cangkrimane iki kendi apa celengan. Padha-padha digawe saka lempung kendi apa celengan. Nek kendi ku sing dienggo dalan banyu ana cucuke. Ning nek celengan kena dienggo nglebokke dhuwit sing dicelengi. Ning papak ora kok terus ana cucuke. Ya nek ngono kudu gelem ora gelem kudu tak buka bedhongane iki supaya aku tumuli ngerti jabang bayi iki kakung apa putri. Satriya bagus prawireng jurit karengga busana. Bedhonganing jabang bayi sigra binuka kumesar raos sing penggalih Raden Kuntawibisana dupi prisa menawi atmajanipun ingkang Raka patutan karyan Dewi Kanung Laras kasunyatanipun mijil putri
kejot Bala Kepati raos sing panggalih Hyang Kuntawiwisana. Jagat Dewa Batara. Oh Dewa, ingkang tak kuwatirke saksuwene iki kedadian tenan. Aduh, Koko Prabu tadah duka ing kathah. Kepeksa kula kedah nginggokaken lampahing Sarasilah kalenggan menika jalaran menawi paduka adreng badhe nindakaken menapa ing dados kepareng paduka tentu mangke ngalengka dados sungsang buana balik. Nyuwun pangapunten Koko Prabu ingkang putra kedah kula ingkang Murba Masesa. Yen mengkono prayogane aku golek papan ingkang sawetara pilan rada ngadoh saka wewengkon kedaton. Mbuh kepiye Jawata nggone bakal paring sarana marang aku kanggo ngayomi jabang bayi iki.